mrih melawan arep ora seko ya krura gegutan mrih memuter gunta mukhala gandrata Satragus mendhet tak nakoni Mas ngaku Duta bali takon ngendi dongko sapa percaya waduh junjung Jawa Barat apa abamu aku kareng saskene jenengku Tiki Kala Yudha Puspita bali takon kowe sapa Panengah Pandhu Arjuna kang dadi Kesar Arjuna ya Janaka Sumedya mek menyang Gus ngetutake krentek ing ati jumangking suku deping netra ora ngecut kudu bali entuk bacut ora entuk urudapa lani arek apa mung kang tak wedeni sanjara minggat cokot siung apet ing ora dadi margane mati nuwun
Nala Garing Petruk apa dene Bagong? Nggih, Mo. Nggih, Mo. Dawuh ta. Jroning jengaring Ndara Janaka iki mau. Tak rasake awakku kok kaya ana bab sing kurang kepenak. Sajak kaya ana timbalaning pukulan Bathara Ismaya kang ngobahke marang rasaku. Iki ana perkara apa bakal tumurun ing Wahyu Trimargajaya iki. Mula serantekna sawetara coba aku tak jagongan karo sing momong awakku. Jane iki ning apa? Pangsamar pamoring sukma Sinukmaya winahya ing asepi. Sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana taralen saking liyep layap ing aluyut. Pindha pesating supena sumusuping rasa jati. Wata kaya mangkono. Ki Lurah Semar Badranaya wis nyepeng ponang kuncung. Awit mubah raos sing manah. Amung sak gebyaring kilat. Bathara Ismaya sampun medal saking ngangganing Ki Lurah Semar Badranaya. Wayah Ulun Semar. Kula ngaturaken pangabekti Bu Ulun. Iya Semar wis ulun tampa, kita ngaturake pangabekti marang panjenengan Ulun. Pangestu Ulun tampanana. Inggih sanget anggen kula mundi. Paran wigatine dene jeneng kita Semar. Hanggugah jeneng Ulun temah Ulun miyos saka ing palenggan Ulun. Kosok wangsulipun badan kula kok rumaos awrat. Sajak wonten ingkang ganjel raos sing manah. Tinimbang kula mangke ngentho-entho gek mongko mangkah lepat. Mila kepeksa kula ngedalaken saking palenggan Paduka Pukulun Ismaya. Kepareng kula cumadong dawuh Pukulun. Menapa leres bilih mangke Gusti Kang nyipta jagat sampun matedaken Wahyu Trimargajaya. Iya wayah Ulun Semar. Dina iki Gusti Kang nyipta jagat wis matedhake Wahyu Trimargajaya ingkang wis diasta dening Bathara Guru ana ing Kahyangan Suralaya. Ya mung ngertenana Wahyu telu iku mau wis pinanta-panta dhewe-dhewe. Nanging Bathara Guru
abot nampa panangising Bathari Durga sing dheweke kepengin mikolehke sepisan marang Dewa Serani ingkang dadi anake. Kaping pindho Dewi Banowati ingkang wis duweni perjanjian kelawan Pandya Bathari Durga. Mula nganti ngri kalenggan iki Wahyu Trimarga Jaya isih prinegem dening Bathara Guru Semar. Lamun to kita Semar ora munggah marang Kayangan Suralaya, tak kira muspra tanpa guna momongan kita Janaka nggone tapak semedi manadi hening. Awit Bathara Guru wis ana titik-titik bakal mituruti apa kang dadi pamintaning Bathari Durga. Tingkara sang wisating hawan molat siri langening marga inggih ngaturaken penuwun Pukulun dene paduka sampun paring dawuh dhateng kula monggo keparenga paduka Pukulun manjing wonten raga kula supados kiat anggen kula ngadepi dhateng kekiatan-kekiatan ingkang sarwa kirang leres menika kula Pukulun iya kang mangkono ulun bakal bali marang raga kita Semar. Pak iki ngapa ta Pak omong dhewe. Angger yahene kok mesti omong dhewe iki ngapa? Genah iki mau bapak wis paring dawuh yen to Pukulune semaya rawuh ngono. Lah endi ora ana apa-apa. Mongso iso nyawang kowe. Sing iso pirsa ya mung bapak. Iya. Bener Petruk. Iki Bathara Ismaya ingkang gugah marang rasaku. Dina iki Gusti bakal matedhake kanugrahaning sajake arep digawe-gaweke karo para dewa. Mara gagi reksane ndaramu aku tak munggah nyang Kayangan Suralaya.